Ana dongeng entek-entek si tumunggal paten ana tumunggal apa dosane dosa ungkul lisa sama aja tindak kualat lah iya bener kandamu Watatita durung suwe nggonku metu saka ing praja Ngastina ana dalan ketemu satriya bagus njeng kureng prawuane Gus aja mati tinggalaran para gaging aku jenengmu sapa pangkatmu apa kowe kawula saka endi Gus langap pawaton bisa ngucap sadurunge kowe ngerti kelawan aku bali sapa sing dadi keparatmu saka kedhi negaramu jan takoni durung aku genti takon apa abamu ya adoh negaraku saka ing pasir Gumelar putra siswa Begawan Durna pangkatku Tumenggung jenengku Tumenggung Kapit Nyawa Tumenggung Kapit Nyawa ya bali kowe sapa Gus Setana Dwarawati kasih Raden Arya Setyaki Setyaki Singa Mulang Jaya Singa Mulang Jaya Bima Kuning Tambak Yudha Yuyudana Mesinira biyo jenenge pirang-pirang kaya apalmu kaya Setyaki ana warat endi menungso sing jenenge Prabu Baladewa bakal tetandingan kelawan Punakawan Pandhawa Petruk lan Bagong Maragage Dudana endi menungso sing wujute jeneng Petruk kon maju nang ngarepku kene tak rantene sikile kiret tangane nggo pekakak ning negara Ngastina langap waton bisa ngucap aja nyumbari karo Punakawan Petruk aku kang dadi bepetenge aku kang bakal bebela karo Petruk Edian kowe wani mbelani Petruk ya dasar para nyata wani kowe tanding karo aku aja maju pokok siji rangkepa pitu ora-orane Setyaki mundur sajangkah sugih kendel bondo wani wong kaya kowe Setyaki delok dhuwurmu cendhek gedhemu cilik arep wani karo aku mbok duk-dukne apamu dodok nggon dadamu ra mlesek iki gamek guru batangmu cangkeme waduh yo Setyaki mati aku Pat! Wah! No! Bye! Oh! Cendolo tenang saiki yo. Sing ati-ati Gusti lan dengar aku. Orang-orang bejamu ilang